dalem Kacang Mas. Wah rada sentet bocah. Kakang Mas kok Kacang Mas. Kakang Mas. Nah, Kakang Mas, ngono jare di pacar Roman merah iso. Langsung modele Ya iki, lah. Ning donya iki ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba ya mung bojoku sing ning omah kae lho. Iki di streaming marai yo. Tahun piro Mas Gareng? Caping Gunung hit itu mulai tahun 95, 94 ya 95. Lah ya mongko nganti saiki. Indonesia. Yen ora cara masakan dibumboni sithik-sithik ngoten lak mangke mbok menawa juarei. Kaya mbiyen iki kaya lagu wajib tumrape pagelaran wayang kulit Indonesia Mas tahun 95 kuwi Caping Gunung metu. Ayo. Ayo terus tak inovasi, tak kei jogetan, tak kei gerak lucon itu jadi sekarang menjadi sampai sekarang kendangane model jogetan ngono. Oh, klebu anu gerake Alek barang ke mau jan-jane lawas kuwi ya. Lawas kuwi gawean lawas kuwi. Wah, jan elok luar biasa. Menika tasih wonten pamundhut. Napa Mas? Napa Mas? Sambel kemangi. Ya, cocok. Cocok iki sing energik iki. Metoke dandang apa ora? Ayo saiki dandange sik karo apa? Karo panci? Karo sinten? Terserah. Karo Umi, ayo Om, berdua Om. Kalau dijak karo Mbak Dandang. Tak kepengin nonton goyangan Banyuwangen. Ayo. Tutik. Wah, jan. Jenenge dawa Tutik Eri Prai ing kamar mandi. Maksudnya napa niku? Ya wis sungguh tak artekke tak wah. Ayo, iki luar biasa. Yen Mbak Tuti pancen piyayine iki energik, selalu semangat. Mau karo Mas Dani Mas anu ya. Deni dikersake supaya nganggo gambyong. Delalah kok Mbak Tuti kok ya iso mangkat. Akhire ya ra ketang siji mau ya gambyong lho kaya ngono. Ayo ya pancen ya kudu all round Tutik iki. Terus joget apa-apa apik kok Mas Gareng. Cara parahyangan ya apik, cara Bali ya apik. Durung nek joget tari ular. Wah. Iso medeni kae dandange. Ayo. Dheweke kloget-kloget ulare ngececeng ngene. Ning yen ra ngono ya dudu Tutik, ya kuwi Tutik wis. Aja diprotes. Ora, pancen kuwi ya tetep ya tak anu pokoke tak wet-wet kaya ngono-ngono. Ya lho iki taun 2023 wis ora metu lho kaya ngono kuwi. 23 wis expired. Wis kedaluwarsa Pak De. Diperbarui meneh ngono ya. Yo diaturake coba kaya apa sambel kemangi iki pamundhut. Nah, diaturake dumateng Bu Somi. Ayo. Ibu. Oke. Monggo berpacu dalam melodi dados
bahwa seni itu alat pemersatu ya ning kene iki, Mas. Perhatian. Kereta api Senja Utama jurusan Pasar Senen sampai Pasar Ngendi. Mungkin masyarakat sini juga sudah paham ini produk lokal. Ya, asli dari kota Kekar. Ayo. Kota Kekar Ponorogo. Kowe aslimu ngendi? Iki cedhak karo omahmu. Nggih, Kong. Apa to, Reng? Jatuh. Harga diriku jatuh. Ado-ado kok Semarang ning kene Dundangkung. Ya ora apa-apa tegese sampean dianggap sesepuh Ya ngono lho. sesepuh ning aja tuwa-tuwa to. Apa ora ana to Om, Pak, Pakde, Pak Lek, Kong. Ya ora apa-apa, kuwi kanggo sampean supaya mawas diri. Mawas diri piye? Sampeyan wis sepuh, lek diundangkung tegese arep tumindak nista, tumindak dosa, isin karo putune, ngono lho. Diundangkung iki medeni lho. Lah ngopo? Kong iki tegese didelikung. Lah lek pamane kowe didelikung kaya bocah ayu kaya Umi apa ora gelem? Lho, sapa nolak? Lah iya ngono kaya. Ngono kok protes ora. Ora iki sik tenan aku takon saka ngendi, Dok? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung ki kok kene adoh apa ora? Mboten. Pirang kilo? Nek kilone kula mboten paham tapi Lho, lha ki kulane ning ndi kok kilone ora paham lho. Kilo ki jarak tempuh ora kok panganan utawa jajan. Ning cedhak. Nang Nggih. tebih napa caket Pak Polisi? Pulung caket nggih. Oh, cedhak. Lah nggih. Cedhak. Pulung jare kono nggon jeruk. Nggih, Ki nggawa jeruk ora kowe? Mboten. Ya nggawa ning cilik. Mau digawa karo adike Pandam mau lho, cilik mau lho. Jeruk purut. Guyu. Nek kowe saiki domisili ning ndi, Nduk, sayang? Kula ten Kentingan. Kentingan iki ndi? Kentingan Karo Jebres. Karo kentongan? Ngalor sithik. Kentingane kampung daerah Kelurahan Jebres, Surakarta. Oh, yang gebres apa jebrese aku. Jebres. Oh, lah kok manggon kono napa? Kula ngekos ten mriku, Kong. Sabar. Kos. Apa nyambut gawe ning Solo kok kos? Mboten, Napa? kula kuliah, Kong. Kuliah. Nggih. Ngapa kok seru men Reng? Kaget gumun ngono lho, seneng kok kowe. Kuliah ning ndi? Ten isi Surakarta, Isi Institut Seni Indonesia. Indonesia. Semester piro? Semester piro? Semester setunggal. Anyaran. Nggih. Berarti ya isih cilik kowe saka SMA, kuliah. Nggih. Wis di pacar baru.
Jujur iki cedhak omah lho. Iki kuthamu dhewe lho. Kabupatenmu dhewe aja sok nyanu lho, goro. Wis di pacar goro. Aku ora nggo sabun. Muni sampun kok sabun ora. Oh, sampun. Sampun. Lho, kok sik to? Duwe pacar ki wong wis tak omongke mau prosesi dalam mencari pasangan. Lah kok kowe isin? Mboten isin. Lah kok ndak bisi-bisi napa? Kula pekewuh Pokoke karo sapa? kalih nduren. Ndek ben iki kondange gandeng karo nduren ngono lho Umi iki. Kowe pekewo karo Mr. T. Ora sah, itu wis kodrati prosese wong urip kudu ngono. Jalani hidup ini kalau memang wancine ke pacaran ya pacaran, mung ya ngati-ati. Nggih. Mergo saiki akeh buaya darat. Termasuk sebelahmu kuwi Ayo. Kuwi ya buaya darat kuwi. Aku krokodil. Ya wis bakune ngati-ati. Ketokno bahwa di Ponorogo ada orang atau cewek yang potensi dalam bidang seni. Kowe wis booming, kowe wis viral sebagai Ratu Podang Kuning asal dari Ponorogo. Nggih, Kong. Nah, Lan iki lho apa jenenge? Kangkung. Kowe iki disepuhne kok angel ngono lho. Kakek kangkung iki kolesterol iso dhuwur. Mula sak madi apa wae lek mangan kuwi. Malah iki menawi mboten klentu menika saking Pak Panjang napa king sinten nggih menika wonten amplop kathah kangge dualang kangge sinden-sinden iki. Yo yen amplop akeh. Saking Saking Mas Deni. Oh, manten kakung. Mah matur nuwun Mas Deni menika. Mantene lanang apa pegawe kantor pos to? Lah ngapa? Kok ngumpukke amplope sakmono akeh? Lho sampean ra ngerti iki katresnan saka Mas Deni, jenenge Oh. komplit iki lho. Iki kabeh ana isine. Pak Dalang otomatis masuk rene. Amin. Sinden ya Sinden. Iki ampane. Sinden. Matur Iki nuwun, kudu Pak. amanah. Sinden meneh. Sinden. Sabar sik reng ya, sabar. Iki Sinden. manut jenenge. Sinden. Sinden. Ya. Sinden. Kok ora ono spasine blas. Ayo. Sinden. Ayo. Alhamdulillah. Sinden. Heeh. Den. Dalang melih. Matur nuwun Mas Deni katresnanipun. Matur nuwun Mas Deni. Lemah teles Gusti Allah ingkang males kesaenan panjenengan. Mas Deni iki polali ya. Yen bengi iki ana dagelane iki polali ya. Iki lho lek ra wacanen iki, ana amplop loro diwaca Ayo sapa engko dikira aku gawe-gawe ndakan sing mburi sik diwaca. Pak Dalang. Dalang rene berarti jatahku tenan to, engko ndak dikira gawe-gawe. Kuwi. Mas Dalang. Nah, Mas Dalang. Mas Dalang, iya. Mas Dalang. Ayo. Ki jane kene dosen kene mahasiswa buta huruf. Kowe iki pengen maca apa piye? Iki apa? Mas Dalang. Lah iya iki. Mas Gareng. Iki lho. Jek kuwi iso maca apa ora? Mas Dalang iki. Iki. Iki diwaca. Nah, iki Mas Dalang, Pak Dalang. Mas Dalang. Ganti to? Nah, iki. Kowe iki dalang apa tukang sulap? Yo ngono nek mripate arep miyos ora. Ngono kok arep jagoke bupati. Lagi saweran wis dikorupsi. Walah. Aku seneng gawe-gawene sampean kuwi kok ya. Lah apa rene iki ora nyambut gawe kok mbok gawe-gawe iki. Iki arep tak laporke tunggone Pak Polisi, kowe ngorupsi saweran. Iya. Iki tak pundi ngene kok. Ben kaya apa? Jamus Kalimasada. Wah iya. Heeh. Monggo sampean iki dadi gareng, upamane ya. Ha to? Sampean gareng, aku dadi Puntadewa. Sing penang mundi Kalimasada kuwi gareng apa Puntadewa? Ya kari ndelok lakone. Lakone gareng dadi ratu ya tetep garenge sing nyunggi ya. Angel diarahne iki Yo sampean. arahe arah sesat kok. Mosok perkara saweran medhotke seduluran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cangik, saking kula Pak Kadi ler mriku mawon. Ler iki sisih ndi?
Ler ki sisih ndi? Nyuwun prisa piyai kene sing apa? Ler niku pundi, Pak? Oh, Mriko. mriko ler. Oh, ler. Ya. Nggih, dadi kudu terang. Nyuwun gending caping Gunung Jenggleng ingkang nyuwanten Mbak Kesi kalian Oke. Mas Gareng. Nggih. Langsung mari kangen. Wah nggih, tasih wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Bapak Soiman nyuwun gending Sinom Parijata Ayung Guyu. Nggih, wau sampun kula aturaken. Nggih. Gending menika kula tujuaken ingkang kagungan dalem Bapak Panjang Haryanto sekalian adik Bapak Jamun Suzat Miko SH. Nggih. Wah, asmane Suzat Miko. Zat. Ngangge zat, Z iki. Zat. Ah iya. Kuwi tunggal Zainal. Sugeng midhangetaken sinambi layah-layah kalian udut matur Amin. nuwun Mbak Nggih. Ibu nggih. Ugi menika saking Pak Suyono nggih, Pak Lurah Kediri Desa Selondono nggih, Caping Gunung, Bu Somi Sambel Kemangi, Bu Yarmi Kelinci Ucul, Pak Panjang Gubuk Asmara Nyidam Sari, Pak Lurah Ngrandu, Pak Parto Roro Jonggrang. Wah. Terus Pak Sayid Pepeling. Wah kok sak layange pemudite jan sak kaset iki ora iya. Ya ora apa-apa Ora panjen apa-apa. diniati kok. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. Pak Dalang minta lagu Nandur Ngunduh Salak. Nggih. Iki we. Surat saking kula Mbah Mariman Tosanan. Nggih. Iki Nduk Nyidam Sari wae Nduk, sampeyan aturke sik pamundhut saka Pak Panjang. Nah, Nggih. nggih. Seneng aku lagu sing terakhir sing anu ngersake Mbah sembuh men. Mbah Mariman. Lah yo mari ki sembuh. Oh iya, iya. Sembuh men. Iya. Ya Om. Nah, saiki bawane dibagi karo Mas Gareng. Apa ki? Nyidam sari. Oke. Bandang gula. Digandrung iki ibarate kaya mbahe ngandrung karo putune. Ayo. Lah ngono ki sing gragas bae apa putune? Mbahe no ora. Ya putune kok Kok iso? gelem karo wong tuwa gragas no. Iki mau fragmen ora. Kok capek iki Joko karo perawan kok bae karo putune. Wah, jan bareng dirangkul Mas Gareng berdua ketok serasi. Mbak Umi jan kaya Batari Komoratih. Mas Gareng jan kaya Komodo. Ayo. Nano. Ayo. Komodo malah apik dilestarikan dunia kok. Duh, umiku. Wah. Ya sakarepku sing nembang aku kok. Iya, iya. Apa pujane ngati kene manuto yai. Heeh. Ora apik. Ora ana ketoprak kok manuto yai. Heeh. Injih Kakang. Anjir. Anu nek kaya rol ketoprak. Iya. Tekan ndi ki mau? Neno. Kaya ngene wong nandang aswaje. Mula raimu kaya Remi ora. Asmara aswajik ora. Lah ya asmara iki gane Remi. Asmara Sak garis ngas. apa mung Pak kes wekku didudul kesi. Lah iki saka gemese ngono ora. Meri ora tak roman Meri gunaku didudul. Kuwi bukese kok ya tega kaya ora gila lho ora. Ning atase bokong kaya super tetra disenggol ora. Yen bokong tok ora apa-apa, adik bareng digugah. Ajare salah. Oh iya, Kino. Duh dewa. Ya nduk. Duh dewa
iki Umi? Dalem kacang Mas. Wah rada sentet bocah iki. Kakang Mas kok kacang Mas. Kakang Mas. Nah, Kakang Mas, ngono jare di pacar roman ora iso. Langsung modelnya. Ya iki, lah. Ning donya iki ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba ya mung bojoku sing ning omah kae lho. Iki di streaming marai yo. Mulane bojo ki aja ditinggali HP ben ora nonton streaming ora. Aku biasane main game kok bojoku. Nang kene gleleng sapa-sapa diseneni bareng nang omah karo bojo wedi. Loh betul bojoku sing memberi kenikmatan kok. Lah yene aja kebangetan nang kene dadi gareng dagelan kondang bareng nang omah umbah-umbah ora. Dalam rangka kok gendinei. Oh iya. Kowe tinggal mengkurup kesi gulu kuming ra kowe. Piye? Yen kesi mengkurup ke gulu kuming ra. Ya dibolong kok ngisor, iso apa enggak? Lho wong ambenmu wis kok baja kok. Apa tembus? Ya Om. Walasana mring wak Umi sawangen kae ana lampu abang putih sing isih murup genah kae males jabut kae. Wis wancine dijabut urung dijabut. Iki iya. Ayo terusno Yayi supaya aku rasane ngati bisa marem krungu swaramu. Persasas-sasi ora mangan luwe. Besok kapan tekan Ngenyek kowe. Lah jenengan ngeten no. Wong karo pasangane kok gila iki lho. Apapun yang terjadi iki maju kok kowe mundur. Oh nggih. Jenenge tresno ki apa wae pangan. Kok mundur. Lah jenengan pun sepuh kok. Lah. Lah ngerti wis tuwa kok ora mbok tebaske. Eman-eman. Lawas. Kowe ngenteni, kowe mesti ngenteni metu kentose to kowe. Iki lawas. Cet. Yo. Jejer lan wong hayu. Yen roman ukarane ya diwalik. Jejer lan wong bagus. Mosok aku wong ayu melambe apa piye? Bagus. Lah ngono fitnah jenenge Om. Lah pripun to, Pak? Lah mosok kaya ngono wong bagus. Wis sinden kondang mosok mripatmu katarak nyawang ora. Mas, jenenge wong tresna jatuh cinta kencana katon wingko katon kencana. Lah iki ya wingko katon blethok lah iki ora. Kowe meri apa piye wis kowe dagel aku tak dalah. Ora aku linggo kene malah aman ora. Angger kancane entuk rejeki kok senengane kok. Oh jatahe dhewe-dhewe. Oh lho umi ning. Iya ta. Ganti gareng. Yo. Upama sira nakoda. Wah. Tanpa rokok. Tanpa perahu. Lah iya, numpak perahu ya ora rokok ya ora enak lho Mas. Tanpa perahu sasat sarah ing Jaladri. Yen pancen pasangan serasi saiki penutupe bareng. Isi. Nonano. Nonano. Kowe iki jane nembang apa tawa permen ora. Lah kowe mau ngomong nanu-nanu ditutul. Kuwi ancer-ancer laras. Ancer-ancer iki karo golek alamat wae. Nyidam. Sing kumpas. Iya iya. Dihitungi. Ni.
Malah kaya sirine ya. Ayo terus iku nyanyi-nyanyi ora. Jiro lu. Nyidam sari aku tak mudhun kowe sing dhuwur. Kowe sing dhuwur aku sing ngisor. Waduh. Iya ta, wong tuwek kok. Ah, wong tuwek nek dhuwur boyoke kumadaan ya. Swara kok iya. boyo. Jiro lu. Aku ki seneng aku sing genter Tugino iki titis. Salineh jenenge. Nggih, niki tutuke Nyidam Sari. Nyidam Sari. Oke. Ya nduk Umi Hafifah. Dados. Kelir ndurin. Oh, ayo.
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Paling tidak merasa ayam tentrem isih ana penerus sinden-sinden generasi muda kaya Umi Hafifah. Nggih, leres. Iki bocah iki ya otodidak ya ilmune saka universitas ya duwe. Nggih.